Rara, Ijek kang mas. apa kang si netya? Sirahmu ngelih wong ayu. Tak cawsi dedaharan yo diajeng. Inci-inci kang mas. Elah gandrung kok gur panganan we. Kang mas, menika sekul menapa? Duta Rukmi. Tak jajal disimu menawa nek racune. Ngaten kang mas, nanging kula kok ketingalipun boten niki teng cangkem marai nyonyor kang mas. Niki sego pecel lho kang mas. Sambele kaya remason. Pelawake ana penggembirane ya kuwi Mas Sentun karo Mbak Menik. Wayah ya enggak diaturake yen ngono nduk. Ha iya. Dikurmati mak. Yo dikurmati coba kaya apa? Nganggo gambang suling. Wah iya, monggo to diaturake. Dados. Dalu Mas Sentun sugeng dalu sugeng dalu yo cangi jan nggih jenengan kostume jan ketok lamun to jan piyayi yang berkebangsaan tenan tegesipun lha ngagem merah-merah niku. Oh merah nggih nggih sampean merah pengrawite putih dalange putih. Oh. Merah putih tegese yo karo pesen marang warga masyarakat. Silahkan kibarkan biru, silahkan kibarkan hijau, silahkan kibarkan kuning. Namun merah putih harus tetap di dadaku. Oh, ngaten nggih. Nggih, no. Mila anu memperlambangkan menika bendera awake dhewe nggih. Bendera Indonesia. Nggih, sangsaka. Nggih. Nggih, jan iki nggih muarem sanget anu yu
Mbok Yucangi. Nggih. Menika kula nderek sowan wonten ing desa Segrupyak nggih. Nggih, dusun. Dusun Segrupyak Desa Pulung Merdeka. Nggih. Jan meniki desane wis ngarani Segrupyak niku ketoke niku wis semarak. Bakale rame. Nggih. Pulung Merdeka. Wah, pulung wis genah. Pulung menika kaya kula panjenengan lak kados pulung ngoten menika nggih. Nggih, kados kanugrahan. Nah, pulung iki kanugrahan iki wis kanugrahan ijek merdeka. Yo Jan iki insyaallah nggih Yuli Mbok, yo Cangi. Muga-muga wonten ing desa Segrupyak. Mriki desa Pulung Merdeka pinaringana bagya mulya. Amin. Gangsar lancar sedaya masyarakat wonten ing mriki anggenipun pados pangupa jiwa anggenipun makarya ngaten nggih Yu Cangi Yuli Mbok. Nggih, mugi pangeran ngijabahi nggih. Lah nggih. Lah kula menika ngapa to? Aja ganggu aku juga omong. Aku juga ngarep Pak Dalang. Menengo. Nggih. Anje, kula menika nggih nderek bangga sangat saged. Nderek remen nggih. Nggih, sepisan menika menika negarane wis wis mboten kados ndek wingi uni. Nggih. Ndek wingi bibar kening pagebluk nggih to nggih. Pandemi mulai surut. Pandemi. Saniki alhamdulillah budaya nggih sampun dibiarkan untuk berkembang. Diberi kelonggaran. Diberi kelonggaran. Iki nyapa to jane? Nyapa? Gentian. Are mangan. Are mangan. Lah ngene? Hah? Lah ngene nyapa? Maksudku ki omonge gendian. Ku arep kepengin ngomong. Aku yo pengen ngomong. Arep pengen ngomong karo Yucangi. Mbak Cangi. Yo ngomong, ngarep ngomong kowe kok dadake. Ngono. Mbak menik wau ora wis jam pinten, Mbak? Alhamdulillah kula wau sekitar jam 8 niku wau yo Cangi. Nggih, job-job pun mulai rame ngene iki nggih. Alhamdulillah niki sampun maneka warna anggenipun para masyarakat menika nanggap hiburan. Syukur ampun nganti keri tetep kesehatane dijogo lho Mbak nggih. Oh nggih, nggih kula niki vitamin yo tetep. Nggih, sing jenenge seniman seniwati lak nglipur piyayi kathah. Ngaten nggih. Mulawake kudu sehat luwih dhisik. Oh menika kang utama menika pancenipun kedah sehat yo Cangi. Nggih, anu kesehatan menika baku nggih to. Baku sanget menika boten sanget. Nabi sinden ayu kaya apa? Pengrawit cakra kaya apa? Dalang gagah kaya apa yen boten sehat mangke nggih tetep nguciwake. Tetep nguciwani menawi boten sehat menika niku pamon nutuk ya kleru nek alah telek telek. Iki nyapa to? Maksudku ki ngene lho. Aku ki tak ngomong karo Mbak Cangi. Nah, nek aku engko ngomong, nek aku ngomong karo Mbak Cangi kabeh menengo. Yo ngomong. Nggih, siap, nggih, siap. Dadi nek mandel riyen Mbak Menik mandel. Ngomong aja yo diagai dhewe. Sapa ta wis ngaturaken sugeng enjing Mak Cange dalu menika saged sowan wonten ing Segrupyak. Alhamdulillah penontonnya kathah sangat. Lah nggih ngoten ta Mbak Cange? Lanjih dalu menika wah antusias penonton saya sangat malah menika menapun madhe medak anu jajananipun cocok kalih kahanan hawane adem pramila dalu menika remen sangat nggih Mbak Cange saged sowan wonten ing Segrupyak. Lah ya ngono tadi kabeh mau tetap diniati dengan ikhlas pada malam ini kita ditimbali wonten ing Segrupyak seneng atine awake dhewe ya. Iki do meneng kabeh piye to? Maksud kula ki ngeten lho. Wah angel kene. Nek aku ki ngomong, lah niku lho jenengan ngewohne, jare sing ngomong ajeng jenengan liyane kon meneng. Bareng aku karo Mbak Menik meneng sampean bingung. Piye to kuwi jane? Maksudku nek kula ki ngomong go ngono Oh iya, siap. Aku mbok ngomong ngono. Eh jare kon meneng kabeh. Arepku ki ngono kuwi nek aku ngomong digongi ngono lho. Ya wis omong lah, lho gedange teko. Ya alhamdulillah dalu menika saged sowan wonten ing Segrupyak. Mak penonton. Nah, penontonnya nggih kathah sangat. Malah dalu menika panganane ugi kathah sangat. Sowan mawon langsung ceblek, dedaran pun komplit. Angel ya ngomong ki ya. Anu Mbak Cange maksud kula digongi ki pripun? Kirang pripun jare kon ngegongi? Maksudku ki piye kata-kata. Piye to iki nek omongan ki sing cetok
lho. Karepmu ki arep ngopo, kek jaluk kepiye ngono lho. Aku ku nek ngomong ndang sampean saut ngono lho. Oh, Mbak Meni. Oh, alah, kowe ki nek ngomong jaluke disaut. Lah, aku ki nek ngomong ndang sauten ngono lho. Oh, alah omong. Wong ming ngomong koyo ngono. Dadi kita kan ming jaluk ngono. Dalam rangka memperingati suran. Aduh. Terus syukuran maksudku disaut ki gak disaut nganggo tangan. Lah piye? Disaut nganggo lambe ku lho. Oh, disaut. Heeh. Lah kuwi apik kuwi. Oke lah ya. Maksudku disaut kanggo lambe. Belum ora? Masa disaut? Ya iya, mangsa meneh. Ono dados dalu menika bombong ati kula dalu menika saged sowan wonten ing Segrupyak. Mugi-mugi wayangan dalu menika saged sukses, nggih saged sukses, saged berbahagia. Angel iki jak omongan kok ya. Saur manuk ngono lho maksudku ki. Lah mau jarene langke kok icange nggih. Jare kok nyaut. Jare kok nyaut nganggo lambe. Lah kok malah tok kei. Maksud kula saut-sautan ku kados saur manuk ngoten niku lho. Oh, saur manuk. Nah, kok ya angel to. Nggih, dalu menika saged sowan wonten ning Segrupyak, wonten ning Ok. Wonten ning Pulung Merdeka. Ok. Dalam rangka memperingati hari ulang tahun kemerdekaan RI yang ke-70. Tetilung, tetilung. Hur ketekuk, empuk jeru. Iki piye to kok malah melok nyauri manuk iki? Lah ngomong aku no. Aku ngomong kok ora ning ngajine wong lanang. Romang sawo. Yo ngono kiki nek omongke yo sajake bermakna. Kaya aku sik dhewe ke mau ndonga kagem sanipun para masyarakat ing Grupyak, Segrupyak kene. Oh. Pamane awake dhewe iki wong seni, ngaturne yo nganggo parikan. Pamane tuku salak ning Surabaya. Terus iki minggat ki arepe kuwi. Tuku salak. Aduh meno tuku salak ning Surabaya iki lho. Sedak-sedakan ngono nyapa ngono. Maksud e ki orang maksud e ki iki koyo aku ki sing adol, kowe sing nuku ngono lho. Kowe sing dodol, aku sing. Oke. Oh iya. Lah ngoten to yo cangkem nggih wong jeneng yo apake wong loro. Lah iya. Tuku salah ning pinggir sumur. Ya lho tak tuku piro? 5000 oleh ora. Lho kok kanca dhewe 2500 apa 3000? Gak masalah hargane piro? Tak tuku iki. Maksude parikane iki terusno. Kasine dagelan pekok. Pamane ngetan bali ngulon terus sampean teruse apa sediane kelakon. Ngono kuwi lho. Lah jarane kon nuku. Jenenge dol tinu kuwi ya aku ngomong adol kowe sing nuku. Parikan ngono kuwi to? Oke lah. Muni oke lah babmu solar nganti metu. Sing apa sapa? Hah. Soto nek iki. Lah. Soto iki. Arek rene lho. Karo Mas Yoyok dijak mampir tuku soto. Tuku soto. Bisa. Masa. Sate iki. Sate ayam. Ning tan kono lho, tuku sate ayam. Malih nek. Apa? Batang kirik iki. Ijik rong bungkus iki gelem apa piye? Mangsamu. Parikane apa kok sedodol aku sing tuku? Ya ngono kuwi mau carane. Tuku salak, Mas. Neng Surabaya. Neng Surabaya. Muga-muga warga Segrupyak tansah hanjaying bawono. Amin. Amin. Del tuku salak neng pinggir sumur. Tuku salak neng pinggir sumur. Muga-muga warga Segrupyak uripe tansah makmur tur panjang umur. Amin. Ayo ta. Tuku salak diwadahi kreneng. Pari anak salak tok to nyang tuku. Eneke sing menak ku yo. Tuku salak diwadahi kreneng. Muga-muga warga Segrupyak iso meteng bareng.
Metung bareng nek nglairne bareng ngono. Penting kan sok rabi, masak terus meteng bareng. Ruku salak tokone tutup. Terus mulih. Parian kok iso. Lah mosok tuku kreneng kuwi kok. Lah tuku panak salak nandur salak ning dhuwur watu. Apa Mas? Apa ya iso tukul kok piye? Ngono tuku salak tukune tutup. Diapusi terus tak adane. Nggih kok ya. Adane Pak aparat kuwi nggo. Nyapa? Lah kae ngrusakipun sangka kapsul sek rawuh kae. Kapulsek. Nun. Kapulsek. Lah nggih, kapsulsek iki to, Pak. Kapulsek kok. Lah ora arek ora. Mangsamu. Menika wonten nawala, Mbak Yu. Wonten nawala nggih, Mak. Kedhatun sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ki Cahya mbok bilih wonten wanci ing wekdal limbukan menawi kepareng kawula badhe nderek nyekar dandang kula Semarang. Ingkang kalajengaken tembang dindang Semarang dening Waranggana. Menika bilih kawontenanipun ngeparengaken awit keparengipun kawula aturaken genging panuwun. Wassalam. Kawula Mas Ngabei Haryono Setyo Praja Pulung Merdika. Nggih. Menika wau badhe ngersakaken napa? Niki badhe paring dono suwanten. Weh pisumbang lelagon. Alhamdulillah. Dandang kula Semarangan ngoten. Nggih. Monggo katuran pinarak mriki dumateng Bapak Haryono Setyo Praja. Nggih, Mas Haryono. Mas Ngabei pikantuk gelar saka Kraton Solo iki. Oh, menika nggih. Nggih. Ya ditumpakke sepur men tindak rene. Ha iya, monggo Pak Haryono, yo. Assalamualaikum jeng Cahya Kuntadi. Nggih, waalaikumsalam. Mbok ampun ngoten ah. Nimbali ampun jeng ngoten ah. Kula malah pekepet piyambak njenengan langkung senior lho, Pak. Nggih. Iki ngaturi kawuningan bilih kadang jeng Cahya Kuntadi menika menawi wonten Pak Kraton Surakarta Adiningrat pangkatipun penewu. Atin nggih jeng nggih. Nggih, tukang newu teng kolah niku Pak. Pripun ta panjenengan menika diumbulne kok malah. Nggih, lek diumbulne cebloke malah sakit kula mangke. Oh, nggih mboten. Ki Cahya ngoten niku. Oh, nggih. Lek jeneng kula Cahyono apik, lek nganti jeneng kula Ngatno. Lah cilaka no mangke. Nggih, nggih, nggih. Ngesakne bojone. Nggih. Lah kok ngesakne bojone? Lah jeneng ngaturi jeneng Ngatno kok ya wah piye kok. Oh, iya. Lah iya ngesakne bojone. Berarti kepareng dono suwanten nggih Pak Ari. Menawi nyuwun sewu panjenengan, Bapak wonten ing kraton menika pangkatipun menapa ngaten Kanjeng? Sami kalian Ki Cahya menika. Nggih panewu. Mas Ngabei. Mas Ngabei. Nggih Mas Ngabei. Niki sentron ya mboten kalah niki. Aja kok duduh. Tenan menengo, aku rasa nyombong nih. Menika sentron menika HB menika. Waduh menika padha elok yen ngaten. Menika trah HB. Wah nggih. Bapake Hadi Becak menika. Tak kira hamku Buwana. Pakku tukang becak ngene kok ya. Lah kan HP. Lah nggih. Nggih. Monggo dumateng Bapak Bei Haryono, monggo menawi badhe. Monggo sakerdikanipun kemawon dandang kula saged ta napa kemawon monggo. Nggih, wau sampun dipun dawuhaken bilih dandang kula Semarangan. Oh nggih. Ananging caraning wau Ibu Sukesi ngaturaken panggur Semarangan, nggih. Kok raosipun kok aurat kangge kula.
Carane menika wonten Ibu Fahmi. Ibu Fahmi. Nggih. Pramila kula menika kemutan rikala taksih hale rumiyin kula menika gadah raos pripun ngaten. Lho, jaman malah jaman jek cilik menika gadah raos. Nggih, awit menika kelebet taksih tonggo. Oh, tonggo. Oh, dados panjenengan pirsa cilikanipun Mbak Fahmi. Nggih. Atake panjenengan sing ngedusi barang. Iya toh. Biasanipun riyen nate niku sering nggih. Adus wonten lepen niku. Oh, bareng-bareng. Nggih. Wah, mbok saiki mbok iya. Pramila saniki lepene pun cetek iki Mas. Piye coba? Kawula nyuwun Ibu Fahmi jumeneng. Nggih lah. Nggih. Badhe ngungrum. Maksud kula badhe gandrum. Dipun gantos. Sinom Grandel nggih. Anjasmara karo Damar Wulan. Nggih, sami jenengan nggih. Nggih. Mbak Menik jan kaya komorate. Nggih, kula. Jenengan kaya komodo lah ya. Masa komodo, Mas, Mas. Ketek apa-apa. Ora apa-apa, sing penting pokoke cakeme ombo. Nggih. Monggo Mbak Fahmi ngatin. Nggih, sendika damel. Sing dipilih kaya sing sejoli ngagem putih-putih. Lah iya. Mbok panjenengan mau ki pomong gandrungi aku ngono ya ngopo ngono lho. Niku mangke, mangke nggih. Mawa teges panjenengan kalian Ki Sentul. Nggih. Kula kalian Bu Fahmi. Nggih. Ngaten nggih. Nggih. Nanging mau kula napa? Sini sayang. Kula tingali kados putranipun derek mau. Nggih. Ning sampun bubuk. Sampun bubuk nggih, nempel sekedap nggih. Ayo wis diombeni antimu. Ya ora to. Iya. Pun kula anu miki. Ha iya. Mangke menawi kirang leres nyuwun pangapunten awit menika napa tahapanipun utawi napa tarapipun taksih ajar. Nggih, mboten dados napa, Pak. Monggo. Kula gandrung kalih mriki. Sumangga. Jenengan teng mriku. Kula tak gandrung kalih. Jenengan nggih gandrung. Kindhone dhewe. Niki critanipun Patih Dawil Kasut. Kalian Bungsu Cipto Rasa. Duh, Dawil Kasut karo Bungsu Cipto Rasa toh. Apa enak hubungannya kuwi? Mboten gandeng nggih. Mboten. Ya dienek nirah. Nggih, mriku Dawil Kasut karo Bungsu Cipto Rasa niki Roro Jonggrang karo candinipun. Nggih. Lah mosok candi apa Mbak Meni? Candi kae candi Prambanan. Mosok Mang Bar Komodo dadi watu. Ora apa-apa, sing penting pokoke berperan. Awake dhewe abdine. Monggo Mas. Nana. Apa itu gandrung yuk an? Memanesmu. Injih kang mas. Kang jiwa. Swanten panjenengan kang mas. Rasane yang kelingan jaman semono wi. Injih. Kok kaya ngontok-ngontok. Napa niku? Ngontok-ngontok. Berdebar-debar. Oh, berdebar-debar. Anu rasane iki niku lho Mbak Fahmi. Rasane niku nek montok-montok niku ning dodok iki kaya munjuk-munjuk ngono lho. Gitu, Pak. Gitu lho Mbak. Dek liar rumangsa. Yo, liar iki pas sing duwe. Yo makelen. Ruciteng gale. Resto Kang Mas, dados rujiting galih. Awak dhewe ning kene. Kene dia. Pasen bener. Sampeyan ki ya Romano. Oh iya. Gendhi nek bar kene kono. Rara. Injih Kang Mas. Apa? Kang si natya. Siramu ngelih wong ayu. Tak cosi dedaharan ya diajeng. Inci-inci Kang Mas. Alah gandrung kok gur panganan we. Kang Mas. Menika sekul menapa? Duta Rohmi. Tak jajal disik menawa nek racun. Pun boten niki teng cangkem marai nyonyor Kang Mas. Niki sego pecel lho Kang Mas. Sambel kaya remason. Payake kaya tartamtu.
ndak tuh. Mbok yo sing alus sithik. Dipun turuti nggih Kang Mas. Iya, paribasane nyuwuna apa bakal tak paringi? Mudune lintang lan rembulan. Bakal tak paringi. Oh ngaten nggih Kang. Semono uga sliramu diajeng. Nyuwun apa? Putih kan, dus putih kan. Kenapa ya tak kula tadi nyuwun menapa panjenengan tadi maringi dhumateng kula Kang Mas. Diajeng. Lah kok kaya cakil. Aku di dhewe. Wis ngalus sithik ngono. Iki Trijoto ke lho. Trijoto ning kekencengen gitu. Ibarat wong numpak. Nitih napa Kang Mas? Prahu. Wek sampean numpak apa Mbak Meni? Piye Mbak Meni? Nek mriki kan kita congkoki. Numpak perahu, yen kono numpak apa? Numpak aku. Lho. Mampah tanpa welah. Inci. Ing matyane jalo niti. Mungkin langsung nyuwun dipun bablasaken dendang Semarang. Oh, nyuwun marang Gono Tigo nggih. Nggih, siap nggih. Kemakun jing agen jong jing paku. Namung bawa dong, yeah. Sampun marem, sampun. Injir. Dari mana datangnya nanti ceritanya dalang maem mampu dikek itu pak. Boten apa-apa. Lu mampu malah pengen tenan lo pak. Lu pancen jenan peksa aku lu mangungkus nih mawon. Aduh. Siapa bisa dumateng Bopo Haryono Setyo Projo kalian Mbak Fahmiatin. Nggih, matur suwun. Nggih, sami-sami, Pak.